A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Angarsanipun para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyan ingkang tamben ingkang pantes pinundi. Ngarsanipun bapa lurah, sekalian ibu sinaretan sedaya perangkatipun ingkang tahat kinurmatan, langkung utami dumateng bapa ibu besan sutresno. Miwas doyo pangombyongipun ingkang saking lalat dan seragin ugi ingkang tansah kula hormati. Sangyaning para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang pantes sinudar sono winantu sagunging kraharjan tan kantun dumateng kadang kula ordo mudha ingkang saestu bagya mulya. Mugi arahayu sosih welasaning Gusti Pangeran ingkang mumiralan muasih saha winanto sagunging karaharjan karahayon katentreman wiwah kabagyan. Mugi kasarira sagung para tamu sedayanipun. Ugi mboten katah lumben sawetawis kula ngaturaken wilujeng siang, wilujeng pepanggihan kalian keluarga geng pametri budaya campur sari kayang nyamleng mijil 2009 ingkang saking laladan gagan dono dan ngemplak Boyolali ingkang dipun pimpin kateng kinasih Dimas Gareng Kalodhangan yang menikom keparang miyak sepining swasana arso manguyuyu rawuhipun sagung para tamu mundi dawuh awit saking keparengipun Bapa Nuryono sekalian ibu Parmi. Awit wonten kalodhangan yang menikom Bapa Nuryono sekalian ibu keparang netepi jejering agesang sak pirangan termaning werda ambabar swasana bagya mulya mahargya suto hami waha siwi atmojo putrinipun ingkang asa silih pun Mbak Sri Aryas Duti Sarjana. Aku tansing mbok budhe mengaten nggih. Ingkang kepareng badhe jinatu krami kalian Mas Muhammad Kolik Nurihsan sarjana pendidikan atmojo jalu saking Bapa Suyono Ibu Sriyatun ingkang pitalem wonten ing Jurang Nongo Kelurahan Gemantar Kecamatan Mondokan Kabupaten Sragen. Sangyaning para tamu kagung miyah putri kedah kinurmatan kalodhangan siang menika kathah-kathah pemetri budaya campur sari kayeng nyamleng mijil 2009 kepareng sowan hangandi swarawati wonten ing cacah sekawan ingkang menika sawetawis semugi kepareng noklong nepangaken setunggal boko sawiji hawit wonten pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Nah niki ingkang kula sepisan sorati mijil saking laladan Mojo Songo Solo niki Pak Suye. Monggo Pak Suye kepareng jumeneng nggih. Eji sumusul suwanipun surati mijil saking laladan Boyolali Pereng Wetan niki Pak Ani nggih. Monggo Pak Ani kasuwun jumeneng. Ingkang salajengipun menika surati mijil saking laladan Kabupaten Karanganyar mlebetipun Kecamatan Colomadu Mbak Desi. Monggo Mbak Desi. Ugi boten asing malih menika surati ingkang sampun kondang kaloka ingkang sampun asring mlebet wonten ing televisi. Nah, televisi acarane patroli. Mbak Inces Sahrini. Sangyaning para tamu sinedahan kagung miwah putri ingkang tajur rumatan sawetawis catur widowati sampun keparang
jumeneng wonten kan sajengan tiga para tamu ugi mbok bilih mekaten lan semanten sawetawis pamuga saking kula dereng tembang anggla diwanuhala tanpa rupa kula pun setra biji saking dalem calon matur awit saking parengipun Bapak Nuryono mugi sekecenahan tiga para tamu lelengan kanthi partu partikaning pangalih ngantos jumugi purnaning ati cara tasyukuran wali matur urus wonten ing kalebetan siang menika sawetawis pangalembono punapa dene panyaruwe saestu kula sumanggaaken nuwun nuwun matur nuwun. Sanipun sagung para winis sepuh sesepuh haji sepuh ingkang kagini makten sawetawis kadang mamateri budaya campur sari micil orang ewi songo sawetawis ing ajeng sampun kemarang atur akan megah lelangan aneka karya utawi varia instrumentalia ingkang punika kok bareng badhe ngatur akan lelangan suko pambungo sawanipun kadang-kadang mamateri budaya micil orang ewi songo campur sarinya Indonesia monggo cok.